Betul nggih? Begitu keluargane do kumpul, tapi tetep ana. Walaupun sing paling lancar itu tenggene film kumpul kabeh to nggih, ing di rumah sakit bayangane terus motor syahadat bagi Bapak kula piyambak mawon la ilaha illallah menika nggih alon-alon paling sing kudu iso Allah kira nggih bila ngaten tiyang sakit kondisine kok dewi niku bingung tetep kuping iki dibisiki Allah sak innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mugi-mugi tiang yang berada di rumah sakit alias koma itu masih bisa mendengarkan tidak? Tidak bisa melek, tidak bisa terucap, ora iso gerak, ning ijik iso niku yakin. Yo aja sampai ribut di sekitar orang koma. Itu marake tambah pikiran. Yo nek tentang koma niku Allah. Lah niku Abdul Dan alhamdulillah iki nek misalkan kula yakin jenengan ate dipun paringi ilmu niki ning rata-rata lali regane wis puluhan tahun. Ning ngarani faktor usia. Nggih. Niki tolong dicepeng saestu. Sore hari ini mau Ibu Ketua mewakili ketua nggih pun ngendika pokoknya hasil dari sore hari ini kudu ana sing digawa. Karena ini ngaji jelalan ngaji pergantian tahun. Tidak boleh nyumet mercon lho, Bu. Ngaten nggih. Ora entuk oleh wis komen ora entuk udah lho. Ini bakar-bakar boleh? Boleh, sing ra entuk bakar rumah. Ya. Nggih. Bakar sama boleh tidak? Enggak boleh. Dojo. Enggak boleh. Kusum rakyat. Sing itu napa? Bakar lemak. Nah, betul Pak. Agak. Bakar dosa alias napa? Ibadah. Napa? Tombo. Mila niki alhamdulillah nika Abdul doa. Niki hadise gandeng-gandeng. Abdul diri niku la ilaha illallah, abdul doa alhamdulillah. Mugi-mugi niki sampun nate disampaikan para kiai, para ustaz sanesipun. Nek misalkan dereng nate tolong dicatet sesuk 2026 bulanan. Karena apa? Ibu-ibu niki kalian